Aku ketinggalan karo Kang Gareng iki. Iki ndek mau aku enak-enak keturu. Tapi nan aku ditinggal Kang Gareng. Yo mbolah. Pancen yo aku mau yo gak sengaja. Aku turu, aku tertidur pules. Dadi nih aku yo gak tahu jadwal hari ini. Loh, ada tamu gak diundang. Kepiye ceritane iki? Nalikane awake dhewe iki jaga ana ing kene iki wayang buta kutir tak geni. Kepiye Kakang? Iya. Iki ape ana jalma menungso nyungsup ana ing kawasane bangsa Yaksa Buta. Ladhalah. Iya Kakang. Awake dhewe ngemban tugas saka Sang Prabu Dalem supayane aja nganti jalma menungso iki ngancik ing kawasane kene iki Kakang. Bener banget. Sopo jenengmu di sana? Aku sapa jenengku? Yuk, aku ngene lho ya. Aku iki mau kan ya gak sengaja lewat kene, tapi nan yo ngene. Aku iki arep goleki Kang aku, Kakak Gareng. Mula saka iku, aku goleki Kang Gareng, tapi nan malah cegat. Emange salahku apa? Kepiye iki Kakang? Iki ngono awake dhewe nalah. Ditekoni bocah kae nalah. Sembarangan. Ora gelem jawab sing sak temene Kakang Buta Alas. Iya. Kowe anake sapa? Ya aku anake Pake. Adalah. Kurang ajar, kurang toto. Ditakoni kowe anake sapa? Nalah anake Pake. Tapi kan ya bener ya. Aku anake Pake. Tapi ya ora ngono to. Yen ditakoni iku ya kudune sing jelas anake sapa iku ya penting mestine duweni asma, duweni jeneng ngono. Nggih. Kae batur mentekon nek. Iki mau janjane kepiye ceritane? Aku kok ditinggal dhewe ana ing kono kok. Ana dunduman apa Buta Alas Buta tak geni? Kepiye Kakang? Iya, Buta Terong. Awake dhewe bangsane bangsa buta. Nalikane awake dhewe ngemban tugas saka Sang Prabu Dalem supaya netepi kewajiban awake dhewe iku njaga kawasan kene iki. Bareng tak inget-ingetke ana jalma menungsa rusak mlebu ana ing kawasan awake dhewe. Mula saka iku Buta Terong ndang tak bedak. Kae jalma menungsane. Bener Buta Terong. Bareng tak takoni jenenge sapa, jarine jenenge Pakane. Jenenge anake sapa, jarine anake Pake. Jangan sapa. Iki ngono aku takon apik-apik. Sadurunge kowe nyesel gurimu, apa kandel kulitmu? Aku jenengku sapa? Aku jenengku Denmas Bambang Bagong. Adalah. Denmas Bambang Bagong. Iya, Denmas Bambang Bagong. Kakang Buta Alas. Kepiye Buta Terong? Iki ngono janjane kepiye kok Kakang Buta Alas? Awake dhewe ngemban tugas saka Sang Prabu Dalem supaya aja nganti jalma menungsa wani nyungsup ana ing kawasaning bangsa Yaksa Buta. Delalah mak tunduk mak judul. Ngerti ngono ana jalma menungsa nang ngarepe awake dhewe. Iki ngono kudune diwehi kasih pelajaran aja nganti iki ngono dadi dibalani meneh ngono Buta tak geni. Ya aku ngono ya siap-siap wae. Aku ngono ya iki mau ya nalika iku ketake kruntak-kruntak rusak-rusak aku langsung siaga patroli. Buta Terong. Benar. Kakang Buta Alas.
kepiye hehe sik tak takoni nek ya kepiye he tak kandhani ya iki ngono dudu jalma menungsa awake dhewe iki aku ya sadulurku iki bangsa Yeksa Buta salah suwijine para prajurit-prajurit handal sing ana ing Kerajaan Buta iki ya diutus Sang Prabu Dalem supayane njaga kawasan kene. Tapi nan aku ora ono urusane ri. Kepiye? Ora urusan. Weh, kepiye Kakang Dalas? Iya. Yen nganti ndablek dikandhani ra gelem bali. Ini Buta Terong. Kepiye siap. Awake dhewe aja nganti diece, aja nganti dimeng. Bangsane dhewe iki kudune perkasa kuat digdaya. Yen nganti awake dhewe iki nganti kalah karo sing jenenge sapa mau? Bagong. Weh. Bakal mirang-mirang awake dhewe. Yo Buta Terong. Iya, kepiye Kakang? Maju. Siap. Ya.